Dicoblosi kae sing dadi kiki. Iki lho. Arep dicoblosi gelem ngakoni. Ngakoni kula iki ngakoni. Kowe iki lho sing nampa dhuwitku 50 kan sing mbok coblos ya iki. Wah kok iso. Wo ora kowe iki. Pripun 50. Heh. Sampeyan belas ora ngetokne apa-apa moro-moro dadi Demang kok. Nek ora budayane kula sing rujuk, sing kerayu, wong-wong kan milih sampean. Alah kakean ngomong kowe iki. Kakean ngomong biasa. Wong kuwi nek seneng ora kurang pangalembono, tapi nek delok ora kurang panyacat. Biasa ngono kuwi. Alah akeh bayan sing jek ngiwangi aku. Ora butuh bayan sing kaya kowe aku. Nek sampean ora butuh Ya. Nek sampean nek gawe elek negara iki, kula sing mboten trima. Rek ora trima kowe arep nyapa? Lho ngajak gelut sampean. Sapa sing ngajak sapa sing ngajak gelut aku guyon kok ya. Yan. Nyapa mandak guyon lho Yan. Bayan menangan. Iki ning Bayan nyapa aku goting aku karo Bayan iki ngene nesu. Bayan menangan. Pun, sakniki kula niku sing kula ajeni, sing kula sungkani pun katuk sampean. Ya. Kursi kok malah dhuwur to ya? Lah jenengan leh lenggah mawon keminggiran ngoten kok. Kirang tengah. Oh iya kurang rene. Piye to Yan piye? Nek teng Kademangan riki. Senenono ya aku bocah kuwi. Kula nggih ngakoni nek Demange niku jenengan sebagai Jogobaya. Kula ngajeni jenengan ning kanthi kebijakane Demang sing kaya Gatoloco niku. Lho wani duding-duding ya. Ya, aku diduding-duding ngene. Kowe sebagai Jogobaya masak meneng ae. Bayan. Nggih. Ki Demang ki duwe kawijaksanan. Wis sadurunge ngendikan iki wis ditimbang lan dilimbang. Ora angger buta ngendikan. Mula wis bisa ngarani yen to bayan iki ABC ing padukan ngendiki wis ngerti kabeh. Mula kowe apike manut wae. Manut mawon, jeng-jeng kula pindah kakah mboten melok Demang mriki. Beneran kowe ora melok nang Kademanganku beneran. Ora ngurusi wong kaya kowe. Aku tak ngangkat Demang sing manut-manut karo aku wae. Nek sampean kurang nganggep kula Demang, sampean nggih mboten nganggep Demang. Aku ora nganggep kowe bayan. Kowe tak Saya anggap kira ngono. ora apa-apa, saya gelut pani saya. Bayan menangan. Apa bayane nesunan bayane mandak mung guyon lho Yan. Guyon. Iki kula lebih serius. Ya. Sampean ra